Bandrek bajigur budak panek titik wow. Kita nanam singkong. Siapa asal usulnya? Singkong ubi rumput kok iso metu dewe. Asik kan gufron, wah. Kita nanam singkong panas-panas ning kebon. Sopo sing miwiti iki kritane kok ora ceto singkong dadi panganan. Ubi dadi kancane tapi asal usule piye kabeh wong-wong ritane. Kata tadi Imron iki masalah ibu nang kono ana rumput dadi pitakon nanyarku. Sopo asal usule